lari kamu dari ulama su', ulama jahat, ulama sing elek. Mas, pinter tapi kelakuannya elek. Pinter tapi ora bener. Mas, yo samar ngene iki, samar nek jenengan mboten teliti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa 'alaina ajma'in. Sampai halaman pinten? Hah? 81. Nggih. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Ghazali rahimahullahu al-ali wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa hasyarana fi zumratihi. Amin ya rabbal alamin. Ar-Rabi' niku. Hah? Baris ke? Oh. Tinggal sedikit yang enggak ditutup non. Baris kedua. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kita melanjutkan ngaji kitab Bidayatul Hidayah karya fenomenal Imam Muhammad bin Muhammad Abu Hamid Al-Ghazali. Kitab fikih tasawuf yang menjadi pedoman dalam ubudiyah dan muamalah bagi orang-orang yang memang betul-betul hati-hati dalam menjalani kehidupan, terutama pengabdian, babakan ibadah datang Gusti Allah, lan muamalah seserawungan kalih sesami gesang. Tapi dilakoni, diamalno, beda kalih wong sakniki. Kita pe kuwatah gede-gede. Tapi yang mau iso tok ngerti tok, pinter tok, ngalim tapi mboten ngamal. Jadi yang kebian niku rapate ngalim tapi sak piro ngilmune diamalno. Bedane niku. Angger bar magrib ngono kuwi karo nganggo kacamata kuwandel. Ngene nyimak ngene. Saiki yang Mas Al. Mbah sida pegatan mbah ora kuwi. Sida pegatan mboten Mas Al kalih Andin niku. Sampean setuju pegatan apa setuju ora? Allah ya Karim. Coba misalnya sampean ketagihan kitab padha karo ketagihan karo padha karo ketagihan Mas Al ambek Andin ndahne. Ya Allah. Nopo seneng karo Mas Al? Mergo gantenge. Yang ganteng Mas Yon. Yang ganteng Mas Yon no timbang Mas Al. Pemane Mas Yon wis kadung senyum ngono. Dah. Summa in kunta shadiqan fi dhannika fashkurillahi ta'ala 'alaihi. Niku nggih. Ini masih apa? Nerangno kita diperintah untuk menjaga dan mengendalikan lesan di dalam 8 hal. Dikengken jaga lesan ing dalem 8 perkara. Kita baru sampai ke 3.
tapi wis akhir niki. Duweni penyono, punya dugaan kepada sesuatu, ternyata dugaane sampean bener. Fasyukur, mongko syukura sira Allah Ta'ala ing Gusti Allah Ta'ala. Ternyata perkiraane sampean leres, ternyata perkiraane sampean bener. Syukur, alhamdulillah. Iki ketoke ulan ngarep iki, ulan ngarep iki ketoke BLT apa medun neh ketoke. Ternyata medun tenan, alhamdulillah. Iki ketoke apa ning tunjangan maneh iki. Aku kedata to ora yo. Emboh. Sing sugih kok oleh. Aku kok ora oleh. Ngono sing sugih yo ora pengertian ora dikekno aku. Jere sing sugih nyimut men. Rezekine dhewe-dhewe kok. Nelek datang lho ora jene piye. Engkae gekane pas wayahe sidang RT diusulno yo ora ketompo kok. Diusulno bolak-balik yo ora ketompo, padahal wonge lho ora ndhe sawah. Kae sing sawahe ombo kok oleh bagian. Ya wis ngono ku sampean yo ora usah mikir sing aneh-aneh. Wong jatahe dhewe-dhewe, rezekine dhewe-dhewe. Rezeki ndak akal, enggak bakal ketuker. Nek rezekine wong yo enggak bakal tiba sampean, nek rezekine sampean enggak bakal tiba wong. Wis ngono ae lho. Nggih. Nek pancen jatah rezekine sampean ora ngarah tiba wong liya, sebalike lek pancen rezekine wong liya yo ora ngarah tiba sampean. Wis. Nek ae sugih oleh ben wong pancen rezekine. Aku melarat ora oleh, yo pancene sampean ora oleh rezeki. Ya tambah lek sampean duwe pikiran ngono ku yo tambah melarate tambah nemen. Melarate tambah nemen. Wala tufsidu lan aja ngrusak sapa sira hu ing kebenaran. Bisal binasi kelawan modo menungso. Wala tufsidu lan aja ngrusak sapa sira hu ing kebenaran. Bisal binasi kelawan modo-modo menungso. Ya. Sampan wis ndek dugaan ternyata benar. Wis jogon ya wis ngono ae. Gak usah terus ngilok-ngilok no wong lho, bener aku toh tiba lah lah bener aku pembunuhnya siapa leh bener aku toh mulanya kayak nane sutradarane meh apa tak genteni wong ya wes nengono ku ya wes ora usah katik ngilok-ngilok no wong wes rasa ngilok-ngilok no wong. Wat tamat madu lan nyuworo biak rodihim kelawan misuin nas ngilok ngilok nuwong. Jane wong kuwi ngeyelan kok. Ora roh ngeyel. Nek sing ngene iki wis kebukten ngene iki isin karepe dhewe. Ya mben sampean ora usah alok-alok model ngono. Sampean mboten usah alok-alok model ngoten. Mergo napa? Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono kabeh. Walaupun sampean bener wong liya salah, tapi sampean ngelok-ngelokno ngono. Iku min a'dzamil uyubi termasuk luweh gedhe-gedhene pira-pira cacat. Ngono iku malah ndadekno cacate sampean. Pun saniki ar-rabi'u utawi kang kaping 4. Kewajiban menjaga lesan yang 8. Saat niki sampai yang keempat iku almiro'u poro padu lesane dijogo ojo seneng padu baleni arobi'u utawi kangkapeng papat iku almiro'u poro padu. Para padu niku yo tukaran gegeran wal jidalu lan bantah-bantahan
Padu niku ngangge napa? Lesan. Nomor 4. Lesane aja dienggo padu. Aja dienggo banta-bantan. Aja dienggo tukaran. Alhamdulillah nek akhir-akhir niki wis jarang wong padu, nggih. Lek cilianku gek biyen. Cilianku gek biyen. Kuwelep krungu wong padu, greg-greg sampean. Gelek ngerti wong padu. Gek biyen kan sik usum to wong labrak-labrak. Iya. Saiki ora wong saiki padune nganggo ngene iki. Saiki padune nganggo ngene iki. Nggih. Nek gek biyen padune langsung diparane nang omahe. Taukarane rawame, tangga-tanggane ya do ngerti. Eneng wong sing hobine padu kene. Sak desa tau dilabrak kabeh. Aku sik menangi ngene. Saiki wong ya sik urip. Sungun nang padu. Tapi aku moh ngarani wonge, tapi aku roh. Mbok melok teko mbok ora iki wonge. Ya Allah ya Karim. Mbok perkara apa? Terus tanggane dilabrak. Jatukaran, bantah-bantahan, padu. Gek biyen usum, saiki alhamdulillah. Saiki gak usum, padune saiki lewat status, lewat story. Gitu? Terus ditandai. Saiki apa sing ora tinggal status? Eh? Mangan cemeding ya tinggal status. Mencret ya tinggal status. Saiki apa sing ora tinggal status? Astagfirullahaladzim. Mangkel ambek uang ya tinggal status, ternyindir-nyindir. Saiki modele lak ngoten to. Dosane tambah luweh umum soalnya iki sebarane sak donya iki. Lah nek padu tukaran ambek tangga paling sing ngerti sing krungu lak tangga-tanggane tok. Gek biyen lho ya, gek biyen. Lah nek saiki ana wong padu tukaran direkam tambahan. Iso dikasih status viral tok ndi-ndi. Nek saiki tambah ya lewat cangkem ya lewat HP. Masya Allah, saiki modele ngono. Berkondangan oleh berkat ya tiga status. Ya Allah, iwake tipis irisane. Mbah-mbah. Wong saiki. Aja nggo padu wal jidalu lan bantahan. Wa munaqasatun nasi lan ngentek-ngentek akan menungso, artinya ane omong ngentek wong fil kalami yang dalam omongan pemanah nang ngarepe wong akeh ben tantek nang ngarepe wong akeh kecuali nek sifatnya gojloki sing digojloki gak mangkel tujuane dandani nek ngono ku penggaweanku kula niku tukang gojlok ngaji ten pundi mawon penggawean kula tukang gojloki wong. Tapi alhamdulillah sing digojloki yo gak mangkel. Mangkel ya kebangetan wong sing tak omongno kenyataan. Lene ngenteki wong tapi tujuane mempermalukan, tujuane ngremehno. Niku sing mboten angsal. Sing mboten angsal. Kaya ngeten iki lho misale. Kayak ngeten niki. Aku misalnya ngelok-ngelokno salah satu dari sampean di hadapane jamaah. Lah ngeten niki sing mboten angsal. Lah pancen niate apik ya dipanggil, dituturi dhewe. Ora leh dilok-lokno nang ngarepe wong akeh. Yo ukurane ya dipikir umpama sampean sing dilok-lokno nang ngarepe wong akeh no piye perasaane sampean. Ngeten. Soalnya nek wong sing lambene ku enteng nek ngelokno wong. Ra mikir. Ra mikire pripun?
ya ora mikir ngelokno wong nang ngarepe nondi wis. Wis ngono kuwi. Nondi ya. Gak peduli nondi, petokno pasar ya dilokno, petokno dalan ya dilokno. Petokno nggon tahlilan ya dilokno. Neneng. Masyaallah, aku ki nek sing mimpin makalul kiyam wong kuwi iku kudu guyupi pingkel-pingkel. Karepe dipaseh-pasehno tapi tambah ra karo-karoan. Embo. Delok to. Nek bengesan. Ketara nek benges murah. Embo. Nek mosok wong wedoke sak roe matane dilokno kok. Apa sing ora dilokno? Klambi dilokno, kudung dilokno. Kuwi lagi oleh online ge ngimi model anyar. Apa sing ora dilokno? Sembah, mbah. Niki wayahe sidang seragam kok ora melok ngomong, ketara nek medit. Tok mikir aku. Wes. Tonti iki. Fadzalika mongko utahi mengkono-mengkono madzkur. Madzkur ya apa maksudnya? Padu bantah-bantahan ngenteki wong elek-elek wong nang ngarepe wong akeh. Iku fihi tetep ing dalam dalik idaun utawi ngelarani lil mukhatab maring mukhatab wong sing diomongi. Ya nglarakno sing diomongi. Ngono ku jenenge apa? Ngelarani wong sing diomongi. Wa tajhilun lan bodhoaken lahu maring mukhatab. Ya. Bodhoaken mukhatab itu tegese ya nganggep goblok wong sing dilokno. Siji, ngelarani wong sing dilokno. Nomor loro, nganggep goblok wong sing dilokno, otomatis awake dhewe rumangsa luweh pinter. Nah, rumangsa luweh pinter niku gak oleh. Wa ta'nun lan nyacat fihi ing dalem mukhatab. Ya, nyacat wong sing diomongi. Wa fihi lan iku ing dalem dalik sanaun utawi ngelem ala nafsi ing atase awake dhewe. Ngelem-ngelem awake dhewe. Wa tazkiyatun lan bersihaken laha maring nafsi. Rumangsa awake bersih, rumangsa awake apik, nganggep wong liya elek. Ngoten niku mboten angsal. Orang itu enggak boleh merasa lebih baik daripada orang lain. Orang itu harus selalu merasa dirinya lebih jelek dari siapapun. Gak oleh nganggep awake apik, awake bersih, wong liya elek, wong liya kotor. Ndak oleh. Lah nek koyo mau padu ngelokno, ngoblokno, macam-macam niku. Niku berarti kan rumangsa awake apik. Niku mboten angsal. Wa tazkiyatun lan bersihaken laha maring nafsi. Bimazidil fitnati kelawan tambahe pinter wal ilmi lan ilmu rumangsa luweh pinter rumangsa luweh akeh ilmune summa huwa nulin jur utami apa jenenge alim iku musyawwisun mbutekaken lil aisy maring kehidupan ya mbutekno kehidupan garai atine kotor fa innaka mongko setuhune sira iku latumari ora madoni sapa sira safihan ing wong kang bodho illa wa yu'dhi kejaba dadi nglarakaken sapa safih wong bodho ka ing sira wala tumari lan ora madoni sapa sira haliman ing wong kang aris wong pinter illa wa yuqli kejaba dadi benci sapa halim ka ing sira wa yahqitu lan unek-unek elek dadi dendam sapa halim ka ing alaika ing atase sira masalah ngene. Sampeyan ki nek nggegeri wong goblok, mesti sampeyan dilarani.
Lek sing sampeyan jak padu ki wong goblok, mesti wong yang ngelarani sampeyan. Oh, cangkeme luwe elek timbang sampeyan. Nggih napa mboten? Nih, sampeyan kok tukaran, gegeran, padu, sing sampeyan jak padu wong goblok, mesti wonge tambah ngelarakno sampeyan. Tok ndi-ndi wong goblok iki? Tapi nek sing sak sing sampeyan jak padu tukaran gegeran ki wong pinter, wonge geting sampeyan, wonge benci sampeyan, wonge dendam karo sampeyan, wonge menjauhi sampeyan. Sampeyanmu ndak goblok. Apaleni tak baleni. Jajal diangen-angen. Jajal diangen-angen. Nek sampeyan tukaran, sing sampeyan jak tukaran kok wong goblok, mesti wonge nek ngelarani sampeyan entek-entekan. Nek mbalus iki ora karo-karowan. Zaman iso diwelek kecandak tok ndi-ndi. Tok wong tuwa, tok wis pokoke tok ndi-ndi anjene wong goblok. Wong goblok kan cangkeme gak terkendali. Mesti tambah ganggu sampeyan, tambah ngelarani sampeyan. Tapi lek sing sampeyan jak padu, sing sampeyan jak tukaran ki wong pinter. Wonge ra geduga karo sampeyan. Ra direken kok. Sepurane iki kebiasaanmu soale. Jajal toh sampean nangen-nangen. Sampean bantah-bantahan karo wong goblok. Masyaallah iso tok ndi-ndi. Keluarga sampeyan kok kabeh dicangkeng. Ya mbelak ra tok ndi-ndi. Lek sing sampeyan jak bantah-bantahan sampean jak tukaran iku wong bodoh. Modele ngono kuwi. Nek ngganggu sampeyan ra ngarah entek, terus ngelarani sampeyan entek-entekan. Tapi lek sing sampeyan jak padu tukaran iki wong pinter, wonge ra geduga karo sampeyan. Wis ngonoe wis. Mbok paham mbok ora? Nek wong pinter ora patek ngelarakno sampeyan, maksudnya ora ngelarakno ngene lho. Sampeyan padu tukaran karo wong goblok. Iki wonge sing goblok iki omongane mesti elek. Mesti elek. Sing dilokno, ya sampean dilokno ra karo-karowan lah. Sing picek, sing bonor. Metu kabeh. Tapi nek wong goblok kan ora kulino ngomong ngono kuwi. Ya wis bae, wis ra geduga ngono ae. Nek wong pinter. Waqat qala lan teman-teman wis dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man tarakal miraa wa huwa mubtilun banallahu lahu baitan fi rabdil jannah. Ayo. Man utawi sapa wonge iku taroka lamun gelem ninggal sapa man al miraa ing para padu. Sapa wonge ninggal padu, dijak padu karo wong tapi moh ora seneng padu, ora seneng gegeran. Wa huwa hale utawi man iku mubtilun mbodoni. Ya mbodone niku maksude ya wis pura-pura ora ngerti padahal asline ngerti. Dijak padu karo wong, dijak gegeran karo wong, wis mboten ngladeni, gak ngladeni. Etok-etok gak roh. Etok-etok gak ngerti, padahal asline yang ngerti. Sampeyan nek gelem ngoten, menghindari. Neng tanggane sampeyan ruwesek, yakin, yakin ten lingkungan pundi mawon, ten RT pundi mawon, wong resek niku mesti enten. Nggih napa mboten? Wis ana RT piro ae? Wong sing tukang ngeyel mesti ana. Anggite saiki sampean, alah, aku nang RT kene iki ra betah soalane nang sing tukang resek. Pindah RT, ya tetep ae nang sing tukang resek. Alah, nang RT kene kok ya padha ae, ra betah aku. Pindah RT neh, ya tetep ae nang sing tukang resek. Ra betah aku nang kene, pindah RT neh, ra nang sing tukang resek, malah sampean sing dadi tukang resek. Rasa kaget sampean. RT 1 yo eneng, RT 2 yo eneng, RT 3 yo eneng, RT 4 yo eneng.
wajib hukumnya tukang resek. Rasa kaget sampean. Nah, misalnya tenggene lingkungan sampean niku ana sing tukang resek, urusan nopo resek? Tahlilan resek, kondangan resek, kumpulan nopo resek. Nah, sampean dijak bantah-bantahan, sampean dijak gegeran, wes sampean pura-pura gak ngerti. Mbah, aku ora ngerti. Wes mbodoni ae, gak ngerti sampean. Maksudnya gak ngeladeni. Soalnya apa? Sampean ngeladeni wong resek, sampean luwih resek timbang wong kuwi. Sampean ngeladeni wong goblok, sampean luwih goblok timbang wong kuwi. Iki ket gek biyen tak cekel ampe aku. Kawit gek biyen dadi pedomane uripku. Kawit gek biyen dadi pedomane uripku. Mangkane ora ana critane Anwar Zahid dirasani wong, dilokno wong, dipadoni karo wong, dielek-elek wong, terus bales ora ana critane. Menawa eneng critane aku kandhani, biye aku lali. Ora ana critane. Padahal cara gelem bales nyaman pol nyamene, luwih iso aku timbang wonge. Misalnya aku dielek-elek karo wong, pinter aku elek-elek wong, wong ngomongnya pinter aku, luwih dirungokno aku. Luwih cepet aku elek-elek wong ber tersebar sak Indonesia. Misalnya ya, wong kanor lho misalnya elek-elek aku. Alah nang tekan ndi mek ana elek-elek aku. Koncone lho sak pira, cakupane lho sak pira. Fatayat kanore ora kabeh kok. Tapi nek aku wis sak Indonesia kok. Bisa tekan luar negeri bareng ngono kok. Tapi aku mau ngeladeni model ngono iku. Lah, iku lek sampean duweni sifat model ngoten niku, sampean nek gak ada sifat model ngoten niku, bana mongko ngedekaken, bangunaken sapa Allahu Gusti Allah lahu maring man baitan ing omah fi rabbil jannati ing dalem kiwa tengene swarga. Maka sampean dibangunkan Allah rumah di kanan kiri surga. Di samping rumah surga sampean sing wis dadi jatahe sampean, sampean dikai ekstra, dikai tambahan villa, dikai tambahan eneng omah tambahan nanggone swarga. Sama nih rencanane sida teng swarga napa mboten to? Sida nggih. Nah, ning swarga niku sampean wis gadah jatah omah ten mriko. Mumpun gadah jatah bangunan omah, mumpun gadah jatah bangunan istanane sampean. Iku sing jatah. Lah nek sampean duweni sifat koyok mau, dijak gegeran karo wong, wis sampean gak ngreken, sampean mbodoni, walaupun sakjane sampean ngerti umpama ngladeni mesti sampean menang. Mergo sampean sing bener. Tapi sampean moh ngladeni. Lah itu sampean dibangunkan rumah di sekitar surga. Omah tambahan, wapi omah swarga. Omah donya omah apa apa meneh omah pinggir kali. Omah swarga iki apik. Mulane saiki nang donya asrapate apik ya wis omah. Omah sementara. Pirang tahun to manggoni omah nang donya? Pirang tahun manggoni omah nang donya? Paling 50 tahun. Paling 50 tahun. Saman mulai bangun omah apa meneh bangune wis tuwek. Wis tuwek lagi ndek dhuwit lagi bangun omah. Wis umur 50 munggah. Wis umur 70 lagi iso bangun omah. Omahe rong dadi lho wonge wis mati. Zaman bangun omah ning donya apik-apike pirang tahun sampean nggoni omah nang donya. Ngerugi. Nek fokuse mek nggo bangun omah donya tok. Artine nopo? Ya monggo bangun omah donya monggo. Uripe ben tentrem, ibadahe ben semangat. Mergo omahe apik, lek pancen tujuane ngoten monggo. Tapi aja lali bangun omah sing ape dinggone sak lawase lawas nang swarga. Bangunan omah sing nang swarga kudu luwih apik timbangane bangunan omah sing nang donya. Eneng wong sing ngowo bangun omah donya. Tujuane apa? Moh kalah ambek tangga. Padha-padha wonge kok kono mbangun. Nah, ngite kene ra iso mbangun to piye? Apa ngono kuwi? Dinggoni sak pira suwene to? Jajal dipikir diangen-angen. Omah donya niku lho dinggoni sak pira suwene.
Zaman tak kei contoh, aku bangun rumah nih, rata utang goni. Padahal gue cara dikembangun rumah sampean dari pitu. Pemane omahe wong kanor kowe. Omah 2 meter persegi ini. Wi. Ora tau tak nggoni mek dinggoni tamu-tamu. Mesih omahku yo nang ngarep kuwi. Sakmono kuwi kek biyen yo wis kuwi. Apik omahe cacah timbangane omah kula. Lah sampean roh ya. Sampean nek tepak sowan nang gone kiai-kiai no, roh daleme kiai-kiai masyaallah. Api-api. Lagi putrane kiai legus-guse ini umay kaya istana api-api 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 umay apa mana kiai-kiai yang ustad-ustad yang terkenal-terkenal nonggone media sosial umay api-api ini umay Anwar Zahid dulu sikit-sikit pian bisa ngunuku cara bangun umay api nyaman aku nemen isone engkek ya orang engkek tuh nyatane iya tapi duitku kan tak bangun tak kengkek no gone cah-cah sampai saiki lo wayah lockdown ya wayah lockdown ya saya bangun jajal ini aku gelem ngapi iya mah insyaallah gak sakit iki orang kok terus aku ngapi-ngapi no awakku gak boten tapi sampean kan geng ngertos piyambak aku sampai ngomong bujuin nggone sampean isin aku isine piye lho sampean tanggaku dhewe roh lakonku kok apa meneh sampean roh cilianku iya toh wis pokoke intine kuwi omah donya sak pira suwene lek nggoni kaya wong kanor lho misale kan saiki urung dhewe omah dhewe terus dhek saiki mulai bangun misalnya mulai mondasi diitung umure wis pira engko omahe dadi umure wis widak misalnya omahe api upapi omahe bar selametan langsung stroke nggone omah lah iya sedelok-sedelok anak nggoni ya podo-podo kaya tinggu bangun rumah sing sak lawase-lawase ya penting omah hape nondonya kuwi tapi aja sampe siji niate nggo bangga-banggaan nggo mewah-mewahan apa maneh nggo saingan nomor loro aja sampe ngalahno omah sing bakal tinggoni sak lawase seomben eling-eling niku eling-eling alah pak omah sementara kok angger kamot gue turu wong loro ya wes nah anak-anak esok main piye anak-anak duwe jatah dhewe kok bingung ya anak-anak duwe jatah dhewe zaman nak ra mikir tekan kono to gayane iki iki nyawisi anak iki jagani anak uprus modelmu kaya iso jamin uripe anak anak ki duwe jatah dhewe saman betul nusah susah mikir rezekine anak wis tau tak omongi to saman mikir rezekine anak iki padha karo mikir bernose anak rasa mbok mikir metu-metu dhewe bernose somben dadi saman saiki ora usah lek pakane cah-cah nek bapake matuti bernos rembo kelumpukno tak kelumpukne somben tak encepne nanggone lambene anakku rasa anakmu metu bernose dhewe nek wis wayahe kok rasa ngelumpukno ketokan bernos anakmu duwe jatah rezeki dhewe rasa bingung mikir rezekine anak ya kaya kula ngeten iki nggih nuwun sewu wis pirang-pirang wulan meh setahun ora tau pengajian metu duwe tanggungan bocah sewu lebih mangan kabeh ra bingung mboten biasa nyatane cacah sampai saiki yo sik urip sampean mesti mikir bingung nek sak meneh akeh mangan kabeh gratis ya tetep gratis orang bayar tapi nyatane ya sik urip le aku ya ora kerja ora duwe perusahaan yakin ngono ae Gusti Allah ora ngarah mentolo nek ndelok santri keleleran engko ana jamaah sing welas disumbang ngono carane nek sampean rapate oleh sumbangan lha sampean rapate duwe tanggungan no tanggunganmu mek anak loro tok
ya wes engko tak sumbang tak kei sembako rai depo gula lengo wayang ini aku saya iso nyumbang sampean kok sajane apa tak ndumi dhuwit sak jutanan tapi engko kuwatir nek sampean terus ra iso muleh ya kapan-kapan ae ndi ya Allah ya Karim waman utawi sapa wonge iku taroka lamun gelem ninggal sapa man almiroa ing para padu wa huwa hale utawi man iku muhiqun wong kang ngehai ninggal gegeran padahal dia yang berhak artinya dia yang berhak itu ngene misalnya ngene wa huwa muhiqun gelem ninggal para padu gelem ninggal gegeran padahal dia yang berhak untuk ngegeri sampean itu welek-elek gak karo-karuan karo tonggo pol difitnah ra karo-karuan padahal sampean sama sekali gak seperti itu diwelek-elek karo tonggo sampean difitnah gak karo-karuan sampean punya hak untuk klarifikasi punya hak untuk nuturi untuk napui lambene bari basane tapi sampean mohon ben sampean mau gegeran padahal sampean sebenarnya berhak untuk gegeri wong kuwi minimal ngelurusno minimal meruruskan sampean punya hak bahkan sampean punya hak untuk ngelok-ngelokno wong kuwi tapi sampean mboten nglakoni ngoten niku paham nggih maksud kula paham nggih maksud kula nggih dadi misale kula baleni sampean iki diwelek-elek karo tangga difitnah ra karo-karuan padahal sampean ora ngono kuwi misale alah jenenge Yuni masyaallah ra nyongko aku ngono kok jerene bunyai no kanor sing ulang ngaji sing apa lah kok tibake nganakno duwe tibake nganakno duwe lah nek on eneng seragam-seragam ngono kae lek mbateni ya ora karuan akeh wong-wonge ra ngerti dibateni padahal asline ora malah dhek torok-torok senenge misale lho iki misale padahal nek wayah eneng seragam ngono sing jenenge Mbak Yuni iki malah torok wong mesine seragam iki mbayare entek kain sak ongkos jahit macam-macam mungkin entek 7 juta klambi apa ya 7 juta ya. Nah terus Mbak Yuni nek narik nanggone wong-wong mek 5 juta dhek per sak setel iki torok 2 juta setengah duwe untu to piye padahal asline ngono tapi diwelek-elek karo wong difitnah ra karo-karuan neng dhek meneng ben Gusti Allah ora sare, Gusti Allah ora sare. Wis meneng ae pasrahno nang Gusti Allah. Nek gelem ngono. Nek gelem ngono. Nek betah lho ya. Tapi wong wedok ya akeh ra betahe. Sing akeh ra betah. Nek betah bana. Mongko mbangunaken sapa Allah Gusti Allah lahu maring man baitan ing omah fi a'lal jannati. Ing dalem paling luhur-luhure swarga. Oh, dibangunkan rumah di puncak surga. Masalahnya apa? Sebenarnya dia yang berhak untuk ngegeri, tapi mboten dilakoni, ngalah. Masya Allah. Niki damel prinsip. Damel prinsip. Kene apa kok dadi padu? Kene apa kok dadi gegeran? Mergo diladeni. Ayo jajal. Nek ning tangga sampean sing tukang resek penggaweane ngajak padu ning aja diladeni iku lek isin karepe dhewe. Anane dadi mergo diladeni kok. Njajal rasa diladeni, jarno. Engko lek pegel-pegel karepe dhewe. Mbah, paham to ora ngene iki? Anane rame gegeran mergo diladeni. Wis jarno rasa diladeni, bengak-bengok karepe dhewe.
kok gendeng-gendeng dhewe. Nggih to? Mben lek ning tangga model ngono ku biyene ae. Ampok ngoceh kaya apa jarno rasa diladeni. Bengok-bengok kaya apa jarno rasa diladeni. Engko isin karo pe dhewe. Ora isin, ancene wonge bento. Jarno engko wonge lak bento-bento dhewe. Eh, tak omongi mana? Ngono kuwi ten pundi mawon mesti enten. Ngono lho. Waya landeng iso seringkut. Mergo apa? Diladeni. Njajal nek waya landeng mesti ana masalah, reng arah kadek ra ning masalah. Nggih napa mboten? Perkara cilik lho kadang-kadang iso dadi perkara ya dikuasai kabeh. Pengene-ngene iki sapa mek entek-enteke tak. Ngene ngono ku jarno ae, sing penting ora ngemploki kompor kok ya wis. Anane dadi mergo diladeni. Hati-hati mergo iki omongane wong wedok-wedok. Wis. Urusan nopo? Mergo diladeni kok jajal rasah diladeni. Meneng ae kok. Wasi ya. Nek ngomong apa rungokno. Rungokno. Sing akeh sampean kang ngene, ra betah. Nggih to? Ra betah. Terus eneng sing gayane sok dadi pahlawan. Ngene iki lek gak diladeni, dianggep kabeh ra neng sing wani no. Ngono to? Dianggep wong ngene-ngene iki ra wani to piye? Ya pisan-pisan ya dikai pelajaran. Nek ra diwaneni tuman. Tambah dadi jarno ae. Jarno. Nah rata-rata kula sampean niku gak betah. Rata-rata kula sampean gak betah. Pun wala yang bagi lan ora sayogja. Apa ayah da'a yen to nipu ka ing sira sapa asyaitonu setan. Jangan sampai sampean tertipu oleh setan. Wa yaqulu lan ngucap sapa setan laka maring sira ngucape ngene azhiril haqqo azhir ngetokno sira al haqqo ing kebenaran wala tudahin lan aja lumuh sapa sira aja kendo fihi ing dalem hak. Kadang-kadang setan niku nek nipu sampean ngeten lha sampean aja meneng ae. Sampean bener kok. Aja meneng. Iki nek sampean meneng, wonge tambah dadi. Ya jelasno ya. Dianggep sampean kok ora wani. Sampean sing bener kok. Ono nang dibantah. Setan ning ngono nek bisiki. Lah kula sampean mboten krasa nek dibisiki karo setan. Jadi alasannya apa? Alasannya apa? Kene gak diladeni iki engko. Dianggep wong ngene-ngene iki salah terus. Jadi setan nang bisiki sampean ngono. Nang bantah. Sampean iki sing bener kok. Wong kuwi resek, sapa sing ora roh? Kuwi wis terkenal sak lingkungan kuwi wong resek. Dianggep reneng sing wani engko. Sapa neh nek gak sampean? Setane aluse kaya ngono. Dadi sampean diojok-ojoki karo setan, dalihnya setan untuk menunjukkan kebenaran. Paham nggih? Akhirnya sampean bantah. Dadi tukaran. Aku ngene iki ora niat gegeran, aku ora kulino padu, aja sakingane terpaksa ngono ya ora kudu ngladeni. Entene kenemenen kok. Nah, sampean alasane apa? Menunjukkan kebenaran padahal padha wae. Kalau memang menunjukkan kebenaran, carane enggak melalui padu, melalui nasihat,
melalui nasihat. Artinya nopo? Mboten enten ceritane padu mencari kebenaran nih, mboten enten ceritane. Kalau memang mencari kebenaran, menunjukkan kebenaran, itu jalannya melalui nasihat, mboten melalui padu, mboten melalui tukaran, mboten melalui gegeran. Paham mboten? Mergo diapak-apakno wong padu wong gegeran iki berangkate teko nafsu, ra ngarah teko ati. Ya sing ape bantah tak enteni. Engko nek bener bantahane sampean tak kei dobel sembako 5. Ya Allah. Masya Allah. Setan ni aluse ngoten niku. Dadi sampean nek dijak padu karo wong, dielek-elek karo wong padahal sampean bener, itu seharusnya sampean diem, meneng, enggak usah ngladeni. Kalau pengen menunjukkan kebenaran, ngenteni nek suasanane wis lerep. Ngenteni nek suasanane wis adem, wis tenang, terus dijak omongan genah-genahan. Dijak dunungan sing apik. Paham? Paham? Lah nek sampean ngladeni walaupun tendensi atau alasane sampean niku menunjukkan kebenaran, diapa-apakno tetap salah. Apa-apakno tetap salah. Walaupun sampean bener, mergo niku sampean dibisiki karo setan. Le, aja meneng ae. Mosok dilok-lokno kaya ngono kok meneng ae. Kuwi engko nek rambok genahno tambah dadi wong kuwi. Saman ra isin to piye dirungokno wong sakmono akeh. Setan iki nek bisiki ngono. Ra isin to piye dilokno wong sakmono akeh. Masya Allah. Oh, hati-hati. Hati-hati. Setan iki alus kadang-kadang. Alus. Pol. Pol aluse. Fa inna syaitana mongko sak temene setan abadan ing dalem sak lawase iku yastajiru narik sapa setan alhamqa ing wong kumprung ila syarri maring elek ditarik fi ma'radil khairi ing dalem nggon penampilan kang bagus. Nah itu setan. Tampilane kaya-kaya apik padahal asline elek. Itu cara setan selalu menipu manusia dengan sesuatu yang tampilannya sepertinya bagus padahal sebenarnya elek, tapi tampilannya apik. Hati-hati, bungkusnya apik, tampilannya bagus, bungkusnya bagus, tapi sesungguhnya isine elek. Hati-hati lho nggih. Iki kok nek tak sampekno iso-iso sampean dadi kendo. Kendo. Tampilane fatayatan. Rutinan muslimatan. Tampilannya seperti itu. Tapi kok isine saingan kelambi. Jor-joran seragam. Api-apian alis. Lho tampilane fatayatan. Hati-hati. Setane haluse Masya Allah. Tenan, tenan, tenan. Tenan. Ke tampilane koyo-koyo ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tapi ambek nglirik, la ilaha illallah. Kuwi nek tuku kudung kuwi nondi yo? La ilaha illallah. Online to piye? La ilaha illallah. Masya Allah. Alus epol setan. Banyak dari tampilannya apik, tapi sesungguhnya cara setan untuk menyesatkan manusia dalam tampilan sing apik. Tampilannya apik. Hati-hati, Masya Allah. Tenan gue. Ya tampilannya ya kumpulan, tampilannya ya muslimatan, fatayatan, tampilannya
tapi kono-kono di leboni politik apa mana kau pilihannya rapodo kadek podo tadi banjete win dukung kono wis oleh nang pira oleh Masya Allah ngeri-ngeri ini kau terus aman kendo ramelok muslimatan ramelok fatayatan ya ora oleh ngono kuwi. Dingangken melok niku karepe ya mbek dandan-dandan ben apik. Makane sakjane fatayatan muslimatan niku zikir ya zikir tapi mbek dikake ngaji. Suwe endi to? Istighosah. Biasane istighosah nggih. Istighosah sak mahalul kiyame sak selawatane karo ngobrole suwe endi? Hah? Suwe pundi? Mbok. Nek wis ngobrol ngoten niku lak mboten enten ngrasanine to nggih? Mboten nggih? Mboten. Lah iya, lah wis mulih lho sik dilanjut tok tekan omah lho. Ya Allah, suguhane mek ngono kuwi tiba. Padahal wi oleh iuran dana, oleh eneng anggarane lho. Ini anggarannya nyugo ya terima ngono embo siapa sih ngongkon ngaji ini ngaji ini kan padu karo ngocek iawa edewi nge falatakun mongko ojo ono siapa siro ikuduh katan nguyo akan li syaitoni maring setan jangan sampai kamu bikin setan jadi tertawa. Setan jadi gembira gara-gara sampean. Kenapa? Ya usahanya berhasil. Setan tersenyum karena dirimu. Kenapa? Ya dirimu ngikuti langkah-langkahnya setan. Setan gembira karena dirimu. Kenapa? Ya kamu mau aja dibengkokin nama setan. Kamu mau aja disesatkan, dijerumuskan nama setan. Kamunya enggak sadar. Masya Allah. Fayaskhoru mongko nguyu atau ngeremehno sapa setan bika kelawan siro. Akhirnya kamu ditertawakan sama setan, kamu diremehkan sama setan. Alah rakrungu kok ono sing wis kebal diremehkan setan, diketawain sama setan, ditertawakan setan, ini kebal. Kena apa? Ya kelasnya podo. Kelasnya podo. Faidharul haqqi mongko utawi ngetokno kebenaran. Faidharul haqqi mongko utawi ngetokno kebenaran iku hasanun bagus ma'aman ing dalam sertane wong yak kebalu kang nerimo sapa manhu ing hak mingka saking sira. Menampakkan kebenaran itu bagus, tapi kepada siapa? Kepada orang yang kira-kira mau menerima kebenaran itu dari sampean. Wong diomongi ini wak ketara to wonge gelem nerima karo gak gelem nerima ini ana ukurane. Wong diomongi kira-kira gelem nampa karo gak gelem nampa ini ku ana ukurane. Nah sing bener ngene. Saman ngomongin nang wong nek kira-kira wonge gelem nampa, omongno. Tapi nek kira-kira wonge gak gelem nrimo, mending ra usah diomongno. Aturane ngoten. Jadi saman ngomongin nang wong, ngomongi tentang kebaikan. Nek kira-kira wonge sampean ngomongi kok gelem nrimo, omongno. Omongno. Tapi nek kira-kira wonge kok gak gelem nampa, gak usah diomong no. Tambah loro ngene nuturi nang bojo yang ngono apa nuturi bojo ki diangen-angen sik nek kira-kira bojo ki dituturi kenek nek kira-kira dituturi kok nampa tuturi insyaallah dadi tombo.
Tapi nek kira-kira dituturi kok gak nampa, dituturi gak kene, aja dituturi tambah dosa. Nek terus dijarno, gak ngenteni nek wis kene. Ngenteni nek kira-kira wis kene. Saiki iki dituturi urung kene. Saiki iki dituturi jelas gak nampa, dipaksa dituturi, akhirnya bojo bantah, ngelok-ngelokno gak karo-karuan, ya tambah dosa. Kula misale nuturi bojo kula. Kula wis ngerti ukurane. Iki bojoku tak tuturi, saiki iki gak nampa. Jelas gak iso nampa. Tak paksa tak tuturi. Akhirnya bojo kula bantah ten kene kula, ngelok-ngelokno kula gak karo-karuan. Bojo kula dosa ten kula. Kula nggih dosa, kene apa? Kula dadi jalaran bojo kula bantah ten kula. Kula dadi kula nggarai. Kula dadi sebab kula nggarai bojo kula wani ten kula. Padahal umpama mboten kula tuturi, bojo kula mboten sampai ngomong ngoten, bojo kula mboten bantah ten kula, mboten nglarani kula. Dadi kula nggih melok dosa. Paham? Paham? Lah terus piye? Mun saiki urung kena ya aja sik. Ngenteni nek wis rontok longgar. Sami sampean yo ngono. Kira-kira bojoku iki kena tak jaluki dhuwit ora saiki? Nek kira-kira wis kena, tak jaluki. Nek kira-kira urung kena, aja tiwas perithil lambemu ora ngarah dikeki kae. Wong wedok iku kudu cerdas. Wah iki iso metu dhuwit ta ora ya iki. Ah urung iso iki, aja sik. Lamun sampean peksa, mungkin sampean dikei tapi enggak sesuai harapan. Yang kedua, lek ngekei ambek nesu-nesu. Mun sampean wis ngerti kok raine lho sing besengut. Ketara to. Wong wedok kan ngerti to, wong lanang ki ndek dhuwit karo ora kan ngerti to. Alah sampean luwe hafal ngono kuwi. Sampean ngerti nek bojo sampean duwe dhuwit, terus sampean wayahe butuh. Sampean mesti duwe ukuran. Iki gampang metune to angel. Alah sik angel engko sik. Ngenteni nek bengi ambek dirayu-rayu sakithik. Ah nek kira-kira wis kenek teng, ah baru ngomong. Pak. Apa? Sampeyan ndek dhuwit to? Ngono. Sampeyan ndek dhuwit to? Yo duwe. Aku wayahe bayar seragam kok. Niki kan sampe wis ora ukurane nek kira-kira dikai. Ngelan pira? Mesti ngono. Pira? Mergo ukurane wis kena dijaluki. Pira? 250. Sampeyan aja mangkel ya. 250. Aku sakjane ya ora melok, Pak, tapi ya piye wong wis kesepakatane. Sakmono aku sakjane ya keberatan sakmono iki menurut aku ya kelarangan, tapi piye wis kesepakatane sakmono. Serah popo. Ngono. Njajal nek gek awan. Pak, aku wae bayar seragam. Duit usus to piye. Mentolo kowe. Aku nek nguli bendina ya mentolo mangan kowe. Mentolo kowe. Lagek nampa dhuwit. Misale ya Sabtu sore wis karuan bayaran Ngasim. Lagek berbayaran tekan omah, "Gore, nggo bayar seragam." Misale ngono. Lagek nampa Sabtu sore. Nek kuwi to gegere sampe bengkong-bengkong ra karuane, panas ra karuan. Delok rambuté sampe kaya ngono. Jere pengen rambuté ireng njalukno studio. Sampe kaya ngono. Lagek nampa dhuwit tok omah. Gore, nggo bayar seragam, gak emang bar kumpulan 250. Lah nompone mek 300 jajal. Nah, lek dhuwit 300 langsung di gore sing 250. Apa maneh ditambahi, ora mbokeki, mulih wae iki omahku dudu omam. Ayo sida kok. Ngenteni nek wis longgar. Nuturi nggih ngoten. Nuturi nggih ngoten. Nek kira-kira kena dituturi, tuturi. Nek kira-kira orang kena dituturi, aja dhisik ngenteni nek wis kena. Nek dipaksa malah dosa.
kaya ngono iku mau nggarai wong lanang loro ati. Ngenteni to nek wis longgar, ora ngarah nanti nondi duwe apa nondi. Wong karuan yo dinane yo sik Sabtu. Ngono lagek bernompo kok langsung di jalo. Yo jarno, jarno lereno sak isik sedelok. Enggak gak bangga tapi ya, wong lanang saya ono duwike diampiri duwe bangga. Walaupun akhirnya engko yo dikekno sampean, tapi kan sak gagake mampir nang gone sak esek sedelok. Ora aja. Langsung disaut. Ora jene apa? Jarno leren sik sedelok. Jarno nginep suwengi ngono lho. Wis seneng wis anu kuwi. Nah sama ni modelnya rabetan, kau lihat ni wang lanang di dua ikut tumbuk saut. Tapi nak sampaian sing dua wang lanang jaluk nak angel, utang lo ya. Padahal wih dua ya kau gune wang lanang, bareng wis kecekel sampaian sing lanang butuh, jadi utang lah ngono to, kelakuanmu ngono, utang. Masya Allah, yang lanang ya, ndak kurun. Mulane wong lanang cepet mati ya perkara ngono kuwi. Rata-rata matine kan dhisik sing lanang to. Ya ngono kuwi. Mbah. Aku ora tau ngono. Ora tau. Maksudnya piye? Diem-diem. Diem-diem online. Sing lanang bingung. Bojoku kelambine kok gonta-ganti. Insyaallah. Mbah. Loh, jam 3 sik ana waktu diluk. Alah ngaji oleh saidik ya wis. Wa dzalika utawi mengkono-mengkono hasanun iku pitorikin nasihati kelawan dalan pitutur menunjukkan kebenaran itu baik. Satu, nanggone wong sing gelem nampa. Loro, nganggo cara pitutur mboten padu, mboten tukaran. Pitorikin nasihati kelawan dalan nasihat. Pitutur fil khofiyati ing dalem tingkah samar. Aja nang ngarepe wong akeh. Nek iso la bitorikil mumarati ora kelawan dalan para padu, ora gegeran, ora padu. Walin nasihatilan iku tetep keduwe nasihat pitutur sifatun utawi duweni sifat wahai atun lan tingkah api wayah tajulan butuh fiha ing dalam nasihat ila talak tufin maring lemah lembut. Nasihat itu dengan cara yang lemah lembut, artinya dengan cara yang menyenangkan sing kira-kira gampang diterima. Wa illa lamun ora apa jenenge talak tuf, kalau enggak pakai menghendaki kebaikan dengan cara lemah lembut, syarat mongko dadi apa nasihat dadi iku fadihatan menghujat jenenge ngelokno. Fatihah iku ngelok-ngelokno. Masa niki wong ceramah ae lho nganggo gaya petentengan menghujat sana menghujat sini, neraka kono neraka kene. Sembah niku malah gak dadi nasihat, malah ngelok-ngelokno. Kafir kamu, neraka kamu, ya Allah. Sembah wa kana lan ono apa fasaduha rusake nasihat. Wa kana lan ana apa fasaduha kerusakane nasihat. Fadhihah wa nasihat. Wa kana lan ana apa fasaduha kerusakane fadhihah. Fadhihah iku ngilok-ngilokno, menghujat. Ana iku aksara luwe akeh min solahiha tinimbang saking kebagusane fadhihah. Lah nek menghujat ngelokno ya akeh eleke timbang apike. Es. Waman utawi sapa wonge? Waman utawi sapa wonge? Wa
iku kholato lamun campuran sapa man mutafaqqihatal asyri ing wong alim fikih iki mongso ing wong alim fikih iki zaman kumpul karo wong alim kumpul karo wong pinter ngaji ghalaba mongko kaprah ghalaba mongko kaprah menonjol ala tabihi ing atase wateke man apa almirau padu wal jadalu lan bantahan wa asura lan angel alaihi ing atase wong apa asumtu meneng idal taqa ing dalam tatkalane ketemu nibaaken ilahi maring man sapa ulama usui ulama kang elek anna dalika sak temene mengkono-mengkono apa jenenge kuwi apa almira wal jadal padui lho wal fadlu yaiku kang utama kang bagus wal qudratu lan mampu alal muhajjati ing ngatasé hujjah-hujahan ing ngatasé adu argumentasi bantah-bantahan wal munaqasyati lan ngentek-ngenteki huwa utawi man iku alladzi wong yamtadihu kang den puji ya, kang den puji bihi kelawan ladzi coba kumpul karo wong pinter, kumpul karo wong alim, kumpul karo wong alim fikih. Sampeyan sering ngaji otomatis sampeyan ngerti, iku cobane biasane. Nek eneng barang gak tepak kudu bantah. Kudu gegeri, kongkon meneng angel. Cobane apa? Sok pinter. Cobane kuwi mergo rumangsa luweh ngerti bisikane setan iki kewajibanmu benerno aja meneng ae padahal sebenarnya belum menguasai betul ujiane ngono fafirro mongko melayu sira minhum saking ulama usu lari kamu dari ulama su ulama jahat ulama sing elek Mas pinter tapi kelakuane elek pinter tapi ora bener Mas ya samar ngene iki samar nek jenengan mboten teliti. Firoroka. Kongkon melayu sampean kongkon menghindar dari ulama usuk, ulama yang jahat, ulama sing elek. Kongkon melayu firoroka kelawan koyok melayune sira minal asadi saking macan. Seperti lari menghindari macan. Wa'lam lan ngerti yo sira, annal miraa ing sak temene debatan, padu gegeran. Iku sababul muqti dadi sebabe dibendoni dadi sebabe digetingi indallahi ing dalam ngersane Gusti Allah wa indal khalqi lan ing dalam ngersane makhluk wong hobi gegeran hobi padu iku dadi sebab dibendu Gusti Allah digetingi Gusti Allah gak disenengi karo makhluk al khamis tazkiyatun nafsi nah iki sing nomor 5 iki sok wayahe napa menghindari tazkiyatun nafas nyucek-nyucekno awake dhewe ngelem-ngelem apik awake dhewe insyaallah disambung benjing ahad wage nggih ahad wage depan wallahu a'lam bisawab.